mawur mangawur-awur-awurahan pengarane ngajurit kong meguru kong sotetak kaya putulo kong waro panjiriteng kurang resti nyewang dojo kang kekitir perkata ingkang dojo kelayu sepi ing kaulo nun Gusti kula ingkang siluwun ingkang sampun miyos wonten ing madyaning sasana rinengga daya-daya abdi paduka ing kepatihan nyuwun dawuh mugi kababarana abdi paduka kula pun patih denda mestaka inggih nadyan kula nyuwun dawuh sinuwun menapa wigatos sing pahaman kepareng wambabari abdi paduka kula pun patih mudha dewa Ilatala. Kula iki nyuwun dawuh Gusti menapa wigatos sing pasewakan kula aturi mbabari abdi paduka kula pun temenggung warahan bala kula nelon. Kula nggih nyuwun dawuh abdi paduka kula temenggung wetna kanardes. Yayi Prabu Swikerna nuwun wonten dawuh Kakang Prabu. Pun Kakang bakal paring dawuh marang kabeh para wadya. Inggih kula sumanggaaken Kakang Prabu. Patih Denda Mestaka Mudha Dewa Prat Bala pan kabeh Purwadya nuwun wonten dawuh ha kula wonten dawuh lho rumangsa gembira tias ingsun lebet dina iki wis kasempatan pangajabku dikeparingake marang Kakang Prabu anggon kupengin bakal ngapit-apit Sang Sinopati Uruhanana Pati bulu pitu wis ngedhekake Sinopati ingkang wini sudah mongko Sinopati kadang kuwerdo nalin terung anggo Kakang Prabu Karno Basusena wila tala milok lo tingali menika waus nuwun ngawangga sampun miyos saking pasanggran ketingalipun badhe toto-toto samapta pancen mangkono pati wis dadi ubayaning Prabu Surya Gupala kurang lega urip kula pun durung bisa nyempal-nyempal bau kanan kiri si Werkudara ya pancen kepala nyoto pati nadyan ingsun sumunaga kurang lega rasane ngati kula mundur bisa ngokop getih si Janaka wah menawi ngaten sami kalian kula kepingin sangat kula badhe kantaran bau kalian aradyan nakula inggih kula iki semanten ugi kepingin badhe kantaran bau tanding kan aradyan sedewa wah kula terima petrukipun mawon lho kira lega manah kumle dering sakit mejahi petruk margi ngerbat bojo kula lho jari ngajari sinden kok dipek lho wah utara pdw senengane kok golek sinden ajaran petruk lalap dewe parat parat polo lehen wonten jauh kowe aja nggugu butuhmu dhewe-dhewe. Iki ana dening Bratayuda kanggo keperluaning negara, ngerti? Lah ngene nggih nyewungi ras mijing lho. Sekapan males ya nek ora saiki. Moto bojone wong ora taren. Oh jajal lanat iki. Lho kang mengkono patih aja padha karo dening gawe. Ayo podo tak kanti ngalinggal prateng madyaning paparatan lajemeni kemawi gelar baris menopo Kakang Prabu sing weneng paring gelar kuwi Sang Sinopati monggo waktu iki dur ketemu kelawan Sang Sinopati menawi ngaten monggo mawa gelar piyambak kemawon ora kena kudu mundi dawuh saka Sang Sinopati inggih namun diderek Kakang Prabu mati lul wonton dawuh metu njaba sawe gak nopo radio kinen podo sangkep gaman kelawan titian kalau lo lalu ini istuakan dawuh natapo tengoro bendi kaping telu pisan dan pindu lupo ping telu bodol para mata pasuan dan gusti enjen bida kumuruh saking bulu pitu wang
ingkang palakrama Prabu Sananira Lir Surya Wetalira Saka ing swala niki Arsa magang ikatuk mungok aneng sapusak ing ukir merbabak bang sumiret nasorot ing suryo nikelan gunung gunung sigra bidal wadya ngastina ingkang sampun momor wadya saking serawan tiburu bidaling perwadya datang kantun hanganti serati Kiai Denta Prakoso Thank you.
klangen ing kalangyuan aklara pandamu cara pinon dari kekonang suram sorote tanpa adang ka sor lan pacari sari mongso katiko ong himo hanawang hingu jungan colok nan karya wigena miwah sining wana so kuntinu sumerkang belum maris katinga sampun bidal sang noto Prabu Surya Gupala saribit mawani kang rayi Prabu Swikerna nganti para wadya bala akeng wadya lamun cira ndrepinda sulung arebut marga nadyan to carup para parandine datan lali marang golongan dewi-dewi obro markata kang busana reta cita ndrepinda ukir kawalagar nergemeng kang busana cemeng cita ndra kaya dandang mungguing pasetran muncarat cahane kang busana kuning cendera kaya petangan raton sumeblak padang kang busana putih lamun ginantha kaya kuntul manah basarawa nalika mangki datan dangu sampun meh dumugi madyaning pabaratan sinigek ingkang lumawat nengno kang kinocap ing mangke datan kaya ingkang mapan wonten ing pasanggrahan Pandhawa Mandala Yudha nalika mangki sang Prabu Punta ingkang pinarak lenggah kahadhep sang Hyang para kadang
Rarasing Driya Sang Prabu Punta Lamuka Candra panjenengan nembe midhangetaken ungeling gangsa ingkang saking kayuwangan. Hana wengi ujung Ancala amayungi pasanggrahan Upalawiya niat rengganing pasanggrahan Kang Sawi Prasaja nanging kukuh bagus sarwa sentosa pinager sila kaca winanggon tunda sanga tinuwatosan blebekan sak sengkang kandeli sanjawining beteng pinalang rinajeg waja lungit mawa wisa sadengah mengsah ingkang kumawantun lanyu-lanyu nyabrang jagang pasanggrahan Upalawiya kemalebur tanpa dadi pelawangan ing pasanggrahan sindung gapura winangun menara singep sela gilang apindha kupu tarung alam paharudha tinarik arang tiwaja sak lengen gedhene obor lisah jarak sinampur wali urang pating kalencar hangu bengi pasanggrahan lamun wanci dalu pindha srengenge kembar sewu sesawangan sarwisari lebet sinelos-elos sekaran katingal kembang-kembang kang jenebangan sami pethetane pinontho pontho pinatut sekar budak tunjung seta sinebo sekar melati sari pandan wangilan mondo kaki katingal petak memplak sumeblak maweh Prabowo Sumarak sekar mawar samyo kekadar gilar-gilar warni habrit abingar satemah hamba para panggal ikan pajar taksi malih panunggalani sekar kang apulas jeni kembang srengenge indah lamun wanci sore ibarat dikoyo satrio kang luhur pambekani datang kantor sekar kang apulas biru wungu swawono dadi sindung isung sat podo kang isep marang madu yen jamu opindo brahmono kang mahambek sadu tan sasung puji rahayu ugi kejubung wulung ingkang pepayung lunging gadung malengkung
kaya pasemoning para satriya Pandhawa ingkang tansah jinangkung dening Gusti Kang Maha Agung. Para wadya kang samiya rumeksa pasanggrahan upala wiya yekti datan kawistara labet sami jejineman kaling-kalingan renggan lan sesekaran. Ingkang katingal ngagelah mungging palataran namung mriyem pusaka Wirata sekembaran nenggih Kiai Dudha tuwin Kiai Guntur. Lamun to cinondro mriyem kekalih pusaka Wirata menika sirna sipating pusaka paniyaya Sang Hyang Bathara Bayu tuwin Sang Hyang Yama kang arsa ang lebur jagat. Sulaning pusaka kekalih menika katingaku malebet gendera pusakaning para Pandhawa nenggih Kang Minulya Sang Dwiwarna inggih gendera gula klapa. Kanan kiring jinajaran lumbel-lumbel rontek tuwin genderaning para Nalindra lan para satriya para manggala ingkang samya anjiwa marang Pandhawa. Saking kathah ing lumbel-lumbel rontek tuwin gendera mayu-wewu ketinggalangan danu pindah himandohing mongso rendeng. Pasanggrahan upala wiya winangun tarub agung kapindha jamur barek kanedeng megar payong saking mutha pinilih tangguh ing toya datan kobar dening Dahana. Lamun rahinna maweh perbawa srep lamun to wanci dalu sinung daya benter saka guru sila kumalasa ong pae sila gilang jarambah akik wilis ginambar sekar terate sinembuh rakiting tarup saking sawar mining kekayon kang pepedingan nenggih Kiai Jangho rakiting tarup saking sawar mining kekayon kang pepedingan nenggih Kiai Janglet wali kukun wali lartuin gali asem milo datang namo elok lemon tonak dian katingal sarwi persojo pasanggrahan Pandhawa Mandala Yudhaya Kekti teguh sentosa tangguh ing bebaya. Sisih tengening taruk agung katingal wewangunan sanggar pamujan tan kanton bangsa palengganing para brahmana wiku cantrik manguyujanggan ingkang siang ratin datang kendhat ambes mimenyan ratus garura samala sari gumaring ing Hyang Guntur puji dikir meminta marang kang karya jagat. Mugi-mugi jroning Bharata Yudha mangke para Pandhawa pinaring ana ungguling jurit sirna para Kurawa kang mahamek angkara nadyan ing alam paprangan parandene jroning pesanggrahan upala wiya datan wonten gandha ingkang kuciwa labet caprebalan dening aruming sekarang tuwin kuku sing menyang ratus garu cendana yayah narabasing Durgandana lahing mangke sinten to ingkang mangrenggani madyaning pasanggrahan inggih menika to warnane ing nguni tilasing nata ngamarta dijuluk Prabu Puntadewa. Ya Prabu Yudhistira guna kali krama sada dwija kangka. Ya Prabu Dharma Putra Dharma Wangsa Dharma Raja ya Sanganjata Satru. Nalika lenggah Sang Prabu Punta katingal jajal lenggah nalindra ing dwaraka Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang lamining Bharata Yudha datang pisah kelawan Sanghyang para Pandhawa. Ing wingking hanjajari katingal jumeneng angregemeng Yayah Lintang Bima Sakti kang anuwak putu ing nagwaning nggih menika to Pandhawa kang angka kalih kekasih Raden Werkodara. Ya Raden Bratasena Jaya Lagawayu Ninda Kusuma Yudha Gandawakstratna Jaya Sang Joko Abilawa. Ing mangke datang kang tun Sang Senopati ing Gupala Wiya nggih Raden Drista Jumena. Ing jawian dhir balapar piswaning para manggala para prawira ingkang tinindihan radyan nakula tuwin radyan sadewa. Nadyan sawetawis nggih lenggah parandri dering kapiyarsa pangandikaning Samanta Prabu Kunto. Mangkana wijining sabda ingkang dering kawiya sing lisan. Thank you.
gaweng nyosinawung. Saksat sekar sinuci bungyem prameswari wanam rem alangan wang no tobun toti wanoto punto tiwo Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Paripaduka kula sanget ngaturaken ajenging panuwun. Anggen paduka Koko Prabu tansah anggun turi sabda tama dhumateng paduka sakadang. Sawetawis ndadosaken asreping manah ugi paduka sakadang saged ngicalaken raos sungkawa. Anggen kula mrihatosaken dhateng sedaning guru kula sang penemban ing Soko Lima. Labet inggih awit saking wikanipun Koko Prabu ingkang tansah paring sabda tama dhumateng paduka sakadang. Kula nuwun inggih Yayaji. Ngaturaken panuwuning tanpa upami dene atur kula kala wau saged nanduki dhateng penggalih paduka Yayi Samyaji. Awit nyatanipun marakanto sampun mangertos dumateng legetaning penggalih paduka Yayaji sekadang. Saksedaning paman penemban Durna para kadang kados liniputaning raos urudatos. Inggih ngraka mboten maiben sepinten gempaling penggalih karana katilar dening guru ingkang tansah paring tegedah dhateng para kadang hanjoging kanugrahaning para kadang. Namung Yayi menawi ngantos paduka tansah kedaud-daud menggalihaken dhateng sedaning paman penemban Begawan Durna, kula kinten mboten badhe kelampahan rampung ayam luhur Baratayuda menika Yayi. Awit mugi kawuningan sedaya ingkang kababar wekdal mangke namung awit saking asmaning Gusti Dyat kang acarya jagat inggih sang suksma kawekas ingkang ngasipat karsa. Punapa karsaning Gusti kang acarya jagat tertamtu badhe kawujudan. Mboten wonten ayang manungsa ingkang mboten saking asmaning Gusti kang acarya jagat ingkang menika Yayi. Mawantu-wantu panyuwun kula dhateng para kadang. Mugi tansah manut miturut dhumateng tuntunaning sang guru sejati ingkang sipat wicaksana. Ingkang tansah nuntuni dhateng para kadang anjog dhumateng kaluhuraning bebudhen.
memayu hayu jagat memulyo dateng titah madya padha. Awit nyatanipun kula tuwin paduka ingkang sampun pinong dados kekandangan ning ora suci ingkang ngasipat kuwasa. Panguwas kala wau mugi dipun tamakaken tumuju dumateng rahayu ning kananget tuwin mulyaning sedaya para kawula. Temah saged angudi dateng luhuring tumindak lan luhuring bebudhen. Kaluhuran pangandikanipun Koko Prabing Dwarawati. Mboten nyana bilih kababaring Baratayuda. Temah saged mujudaken pisaing pepunden kalian ingkang amundi. Pisaing siswa dumateng gurunipun. Pisaing kula wangsa ingkang jahat dipun tresnani. Menika namanipun perang Yai. Namun kula pitados bilih paduka Yai Aji Sakadang menika tansah eling pracaya tuwin mituhu. Kula kinten badhe tinuntun kalian sang suksma kawekas hanjok dumateng punapa gegayuhan ingkang luhur saking paduka lan sedaya para kadang. Kawula nuwun nundin inggih. Kajawi saking menika Koko Prabu mboten wonten ingkang kula manah malih mampung kajawi paduka Yai Arjuna sasedanipun penembaning saka lima Adimas Arjuna katingal mboten sumi wonten madyaning pasanggrahan Hupalawiya. Duh Koko Prabu, kados menapa gawating lelampahan samadyan ing Tegal Kuru menawi ngantos Yai Arjuna mboten tumuli sumiwi wonten ing pasanggrahan kula ngwatosaken dhateng ing reh kawilujenganing Dimas Arjuna Koko Prabu. Iya, pancen bener ngendikaning crita Kresna kakangku. Sawatara aku bisa ngipatake rasa susah sabab kilangan guru. Rasa susah kelangan anakku Gatot nanging trenjuh maneh anggonku prihatin sabab mikirake marang jlamprong ora kumpul marang kulawarga kang ana kene. Mongko manut sabdaning Kanjeng Ibu Kunthi jroning ayahi Baratayuda Pandhawa kudu manunggal ora kena cicir salah sawiji. Mula kang mangkun lo jadi denger soka kanggu perkara lungane si jlamprong tak pasrah iki jadi denger soka kanggu kepriye bisa ninggal bali kumpul marang kulawarga kang ana kene. Dimas Werkudara iya Yai Aji kula wonten dhawuh wiwit rumiyin mila kang arka sampun kulina dateng lagak lagu-lagu lelagianipun kang Yai Arjuna ingkang nyatanipun Dimas Arjuna mboten badhe weya ing sesanggeman. Tuwan mboten badhe nilaraken dhateng kewajiban. Perkawis wekdal mangke Dimas sawetawis murca saking pasanggrahan, kula kinten ugi badhe ngudi tindak ing ngelmining peperangan. Banggayuh wimbuing kawruh tumraping andon yudha. Ingkang wigatos kangge anyampeti kabetahan salebetipun ngayahi Baratayuda. Ingkang menika Yai pedah menopo Yai Aji menggalihaken kanthi prihatos tumrap murcanipun Dimas Arjuna. Ewa semanten menawi kang raka kadhawan ambudidaya wangsulipun Dimas Arjuna kula mboten badhe suminggah Yai. Dasaripun kang raka pitados anilar Yai Aji karana kula pitados dumateng kawegiganipun kadang kula sang senopati Dimas Drista Jumena ingkang tasah ngepingaraken dhateng ing reh dharmanipun anggenipun labuh dhateng sedaya para kadang. Kawula nuwun nggih. Nuwun nggih Koko Prabu. Ngaturaken pentun awit saking panyungga krama paduka dhumateng ingkang rayi. Nadyan kula mboten badhe pegat ngreksa dhateng karaharjaning para kadang Pandhawa ewa semanten. Langkung mantep raosing manah kula Koko Prabu bilih kakang Mas Arjuna tumuli wangsul mempah dhateng para kadang mriki Koko Prabu. Tatkala narepa Kresna pantulus anyakra ring Parsiwa rajah nawisut
Dimas Yayi Setyaking kang swan mring resaning pun kakang gita-gita saja mengku wigati ana apa Yayi? Kados mengko swan ana apa Dimas Yayi? Nuwun parang matur kakang Prabu. Nalika para Sinopati nembe cok pinarak pun jawi ning pesanggrahan katrenjih menika geger sabab wonten undang pengoro saking pasanggrahan bulu pitu ing mangki para Kurawa sampun ngedhekaken Sinopati manut katerangan ingkang dumateng Sinopati narendra kanggo Prabu Basukarna ingkang winisuda minangka Sinopati wonten ing mangki para wadya sampun katingal sagelar papan mapan wonten madyani tekalakur jemangkah Sang Werkudara. Ning kalang lana klara pangdamun sarapin mondar kekonang sorem sorope tangkat dan Poko Prabu nuwun kula Yayi sareng Dimas Werkudara midanget bilih ingkang minangka Sinopati bulu pitu Poko Prabu Basukarna teka lajeng jumangkah ingkang tanpa mawi pamit kula mboten maiben dateng greget ingkang gumregah lajeng gumregut kadangku Yayi Werkudara langkung-langkung sarang midanget ingkang mongko Sinopati nenggih Yayi Prabu Basukarna mongko sampun dangu sanget pangiget-igetipun Dimas Werkudara dhateng Yayi Basukarna lebet ingkang mejahi keng putra Garwaca inggih namung pun Basukarna sampun dangu anggenipun ngupadi wonten pundi penaing Yayi Suryatmaja mila mboten aneh sarang mireng Yayi Karning manggut palagan lajeng Dimas Werkudara jumangkah kula kinten badhe pados pepulih dateng guguripun putra kula ing pringgon daning Yayi namung kenging menapa dene Dimas Werkudara nerang dateng kasusilan ing mongko sampun wonten Sinopati ingkang minangka dados pangarsaning para wadya inggih menika Dimas Drista Jimena ing atasipun Yayi Werkudara dereng nampi palilah saking Sang Sinopati kok lajeng bidal ingkang tanpa tetarosan Yayi Drista Jimena nuwun kula pun kakang sadurunge nyuwun nggih pangapura marang lekase keng Raka Werkudara anggone nyerang marang kasusilan sebab orang mundut palilah lawan Sang Sinopati kuwi nggih ageng pangaksama kula Kakang Prabu lebet kula mboten maiben dumateng kumarang sanging penggalih kakang Mas Werkudara ingkang menika kepareng kula ingkang rayi daya-daya nyuwun pamit tumuli badhe nungka dhateng tindaking kakang Mas Bratasena iya mengko bareng lan pun kakang Yayi Yayaji nuwun kula Kakang Prabu daya-daya pun kakang nyuwun pamit tumuli badhe memanuki dhateng Dimas Werkudara tuwin badhe ngayomi dhateng para Sinopati manggoting palagan pripaduka mboten kantun Kakang Prabu swawi kula dherekaken kula kepengin badhe nguningani menggah kados menapa gumelaring barisan saking bulu pitu Kakang Prabu
Jancut tumregut ngembak watang ngraposa mungsu sangkep jaja kamparan bau saya ati wong pingolena prateng lamput sirna madyaning palugon Jurno matyaning palukun Wah, uang menulis tanggap hari sang soko upolowiyo Jurungan daku nyerang murto pesanggeran upolowiyus Gelar sepapan matyo soko yang pasanggeran pandowo mandolo yudu Opo abamu Weh, ono bocah kang isih enom Katong durung ilang bubuk lempu yang magut ing palagan kowe sapa tambuh marang aku balik ganti takon sapa kang dadi aran warangka saka ing kraton tunggul rekta warangkaning Gustiku Prabu Suwikerna aranku Patih Mudadewa Patih Mudadewa iya nadyan kowe sapa iki bocah saka ing swala bumi Atmajaning Kangjeng Rama Setyaki kekasihku Raden Sanga-sanga. Kowe anak Setyaki dasar kaparyata. Wah, lalayak kiyeng kaya bapake. Sanga-sanga ana paran. Aja kowe bayi kang maju ndi werku dolak koko pegeti. Ndi bapakmu tak diadone jeroane. Aja langap-langap waton ngucap waton bisa nglangkaiku narapaning Sanga-sanga. Sembodo ngerayang kun saling pundanku kaporo ngayun diodok mutah getih dari ngaku para minggat abur sakamu tanding karo songo-songo parah Oh, wow.
Thank you.